Aku mangan rancaloko we, sing ngopeni aku tuko we, urusono uripmu dewe dewe. Seri iklaru sitik dimusuhi. Ono meneh cerita wong ra kenal dicur hati konjo toyan isa-isane melu urusan sentee ora paham. Iki uripku, iki lakuku apa urusanmu melu-melu permasalahan. Apa kowe pancen wes nek kowe bener dhewe, kowe sing apik dhewe wani miji kanca-kancane. Kon kleru kabeh do disengiti, diseng tangon diseng koncon cepulane mung podo. Kabeh sing tak lakoni tetep do dianggep olo. Ayo coba dandan ono uripmu dewe dewe. Ayo coba benah ono sifat elekmu dewe dewe. Rasah mikir elek itu tonggolan konco koncone. Ojo ngrasane awakmu paling bener dewe. Ayo.